Le, kowe iso ngucap agama apa le? Agamamu apa? Iso ngucap dua kalimat syahadat. Coba ucap le. Asyhadu alla ilaha illallah wa Nah, enggak gelem aku Dik, aja asyhadu alla ilaha illallah. Mangane nganggo bismillah kok keburu-buru. Saking ketok kae putrine nak poni men ayune setengah mati ora sabar. Mangane nganggo bismillahirrahmanirrahim kok langsung asyhadu alla ilaha illallah. Ulangi meneh, ulangi. Ora marah, Pak. Memang ngono. Memang bocah saiki nek ketok sing alise kaya ngono kae ora sabar lho, Pak. Saking ayune, coba diulangi meneh. Nang ndi wae nek ora nek bismillah ora entuk. Ulangi meneh. Enggak kan lari gunung dikejar. Iya kan, saking cantike grogi lali ngomong. Tok cek, aja diuti. Seklimike. Ora wani seklimike. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus aku bersaksi. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusan Allah. Alhamdulillah. Ojo grogi, enggak kan lari dulu dikejar.